رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري القرآن املأ. Cewekan tuh, Cak. Yo, aja go. Pemanasan enten pertama niku urutane niku lampah biasa. Terus lebar lampah biasa niku enten angkatan sing ngono niku. Berangkatan niku lampah biasa meli. Enten kiprah. Kiprah niku warna kalih nggih. Kiprah di tempat kalih kiprah. Kiprah niku angkat sikil. Sing ana sampur bareng kowe mau. Nek sing ana sampur niku angkatan. Angkatan, kaya sing angkatan. Dina sing kiprah niku pas dodok. Pas gen nganu niku lanjut mandap lah niku mandap niku sembahan. Lanjut apa meneh kiprah? Enten kiprah, enten kiprah tangan, variasi tangan. Yuk variasi tangan gen dodong. Sing paling ngerkoso klimake nang kon gerakan apa iki kira-kira? Nek gendingan kae sing anu. Ah, gitu. Nganu sing paling nganu niku apa? Apa? Sing kae kumpra-kumpra tuh balik rono balik rene. Ha ya ku kiprah. Kiprah ning gerak cepat. Sing kiprah gerak cepat ning sikile ki melu yak-yakan kok. Sing paling berat itu.